kembang putih sak kembaran yo ger jeneng sira kudu iso medhit salah sawijine yo ger wis kembaran makaten to Kanjeng ya iya ger dados kula menika diutus teng Karang Pedesaan nidengken medhit sak sawijine kembang sak kembaran makaten to Kanjeng ya pancen bener yo Kanjeng ya iya apa khasiate kembang sak kembaran mekon mau apa calon bojoku makaten to Kanjeng wujud kembang putih sak kembaran ya wujud calon manungsa ya calon bojomu ya ger nanging jeneng sira kudu iso medhit salah sawijine ya jeneng sira wis bisa medhit salah sawijine jeneng sira kudu iso gawa sajrone alas purwa ini jeneng sira kudu iso mangsa calon bojomu ya ger makaten to Kanjeng ya iya apa tega mentolo kados kula menika mangsa calon bojoku makaten to Kanjeng ya ya rumpul sira bareng yen jeneng sira ora tega mentolo mangsa calon bojomu jeneng sira bakal kesiku marang Sang Jawata jeneng sira bakal balik maneh ya dadi wujude macan bedul ya rumpul ya rumpul yen jeneng sira dina iki wis mangal tinggal jeneng sira aja nganti sesuk lan ben ayo jeneng sira berdoa sakjane